seneng sodako, awak dhewe biasane medit mantun ngoten dadak seneng sodako. Nah, awalnya memang gemeter. Kudu dipaksa dhisik yang akhirnya nanti menjadi terbi. Ya sama kok pahala berjalannya melaku nyun tolong jenengan isi dengan sebaik-baik yang ada di dompet. Ngoten nggih? Contoh, nang dompet ono duit 50.000 ambek duit 500 cerik sing jenengan lebokno. Keramat, keramat. Kula nyuwun pesen tenggene mbak-mbak sing pegang pahala berjalan, itu kardusnya jangan dilepas. Jenengan cekeli, jenengan sing melaku ambek disawang, di sing gorong isi. Gorong isi. Nah, monggo ben ngisi sedaya. Ngoten ya Bu nggih. Monggo diisi dengan sebaik-baiknya yang ada di dompet. Mugi-mugi dados sedekah jariah. Sing isine akeh tak dungakno mlebu swarga. Amin Allahumma. Sluku sluku batok batok ela elo siro menyang Solo leh oleh payung muto sluku sluku batok batok ela elo siro menyang Solo leh oleh payung mutma Sayyid.